dari pasukan dari terima kasih dari pasukan dari fan-fan Sekar Gadung Indonesia yang hadir di malam hari ini. Terima kasih matur sembah nuwun yang live streaming channel Ki Minto Darsono ya, yang dari Brunei Darussalam matur sembah nuwun, Taiwan, Hong Kong, Singapura matur sembah nuwun semuanya ya. Oke, yang dari Jawa Tengah Rembang matur nuwun. Yo, langsung saja kita panggil siapa dia? Mbak Dia Ngateko ayo. Hey, Maria Punjul, Mbak Lilis, Mbak Sulis, ayo Mbak Sulis. Hey, Mas Edi Kedes. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu Mbak Dia. Manisnya Blitar Mbak Maria Punjul. Selamat malam. Wireng tapi manis. Macam mana lah? Piye? Mas nek marani ireng ae. Iya, lah iki yo wireng nak iki. Aku sing irengi bagian gontok siji tok. Di Bagian apa kuwi? Guluku. Oh iya. Tak kira. Apa? Ora maksudnya tak kira ya bener rambut apa ngono lho Mas. Iya. Ucapkan selamat malam buat warga. Boto Sidomulyo. Sidomulyo. Iki Bang yo mohon maaf. Iki Bang sing tak tekoni Pak Bu neng kono ki akeh banget. Acarane opo Pak Bu kabeh ki ora nek sing nyaut. Lah nyapa Pak Kembang? Ya mbok aku dikira apa ngono. Dikira maling. Mbok, Dikira maling, Dikira maling. Mbok iki Mang tak sebut Jaya Mulya. Oh, Bu. Jaya Mulya. Jaya Mulya. Ini bukan kesalahan saya Pak yo, ngapunten. Aku mung yo tanya bapake. Iki acaranya apa? Mbok Dik, ngono kok kabeh. Dikira-kira aku copet Ya kira-kira. paling mendukung. Wajahnya mendukung. Oh celuk ya. Ya oke, untuk acara berikutnya ya ini satu tembang Caos Kunju. Dilanggamne Mas Gembel. Langgamno ya Bang Iya Ayu. Mas iki anu ngimbangi tresnane Pak Mujianto iki lho. Pak Mujianto Pak Guru nak. Nggih, Pak Guru cie. Jaluk diimbangi Mas. Iya. Kok tiwas diimbangi sama ndak cinta kabeh aku to Pak? Ket mbiyen Pak Mujianto ki duwemen karo awakmu. Lah, awakmu Pak Mujianto. Lah iki Pak Suparbogem cie. Pak Suparbogem yang mana? Itu dong, topi kuning. Wah. Cie. Bring sing manis lho dong. Tinggal anak-anak apik. Dan juga ini spesial buat Pak Tejo. Pak Tejo. Dan kawan-kawan kru 35. Iya. Pekok sepan mangke nggih, Pak. Apa nih? Anune mau lho. Wes kok. Ada Mas Gawer jare kelas. Kru 35 saiki yang di event no. Siapa? Kiki. Pak Samidi cie. Niki anyaran, Pak. Iya. Oke, satu tebang buat fan-fan Sekar Gadung Indonesia semuanya dan juga semuanya penonton yang hadir di malam hari ini dan juga konco-konco bakul. Jadi untuk masyarakat Boto Sidomulyo yang tidak bisa hadir bisa live streaming channel Ki Minto Darsono. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Dados ayo.
Ugi fans Sekar Gadung Indonesia. Ugi ingkang lewat streaming. Ugi ingkang rawuh ing dalem mriku matur. Iya. Santren cukup lalu. Iya. Cakawe, cakol kieu cukup lalu. Tulungagung hadir. Matur nuwun pasukan Tulungagung. Matur sumadun Mbak Dia, Mbak Sulis, Mbak Maria Punjo ya. Satu tibang caos kunjuk dumateng Bapak Ibu sedayanipun ingkang rawuh ing dalem menika ugi fan-fan Sekar Gadung Indonesia ingkang rawuh maupun ingkang live streaming channel Ki Minto Darsono. Mugi-mugi kadilagon menika dadosa jampining saya. Amin amin ya